Selamat sore, saya Mas Lukma Koteng, Jawa Tengah, Bowong. Ini saudara 3 tahun lalu saya dalan rusak iki Jawa Tengah, Bowong. Iki darane Bowong, Desa Jawa Tengah, Subeng, Embang. Iki darane metu keso tepeng. Iki darane elek, Bos. Darane elek. Halo guys, saya Mas Lukma Koteng, gawe video Koteng YouTube channel YouTube Mas Lukma Jawa Tengah, Mas Lukma Koteng, Bowong, Jawa Tengah, Bowong, Merok Kota, Nembang. Iki saya Mas Lukma Koteng biasanya gawe video lucu-lucu, gawe video toprak Selawang ngebana. Saya Mas Lukma Koteng. Iki padang bulan cuacane panas iki. Muga-muga panas lah. Aja udah terus iki. Iki Jawa Tengah, Bowong 3 lalu. Iki tidak boleh. Terus muga-muga telang, muga-muga padang bulan, muga-muga sehat kabeh warga waras Jawa Tengah, Bowong, ibu, bapak, anak-anak baik, sukses, muga-muga sehat kabeh anak-anak, mbak-mbak, ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, muga-muga jok donga Gusti Allah. Moga-moga sehat warga waras Bowong, Jawa Tengah, Subeng, Nembang. Saya Mas Lukma Koteng. 3 hari lalu, 6 hari, 3 hari lalu, Kak. Oh, saya Mas Lukma Koteng 3 hari lalu. Iki guys, iki darane elek guys. Bowong, Jawa Tengah, Bowong. Iki darane ngipeng, darah wis kawak, ugem dadi darah iki. Iki Tagara 21. Darane elek iki. Isih dalane ugem tata darane kawak. Iki darah kawak Bawa Jawa Tengah, Bowong. Iki ngipeng Bowong. Saya Mas Lukma Koteng 3 hari. Mas Lukma Koteng ndak Desa Bowong, lupa motornya minyo ijo. Legus, muga-muga lancar, muga-muga Mas Lukma Koteng iki perjalanan Bowong, Jawa Tengah, ndak kokasasi Bowong. Jalannya Bowong elek, Bos.
Jalannya elek, Bos. Jawa Tengah Bowong. Jalannya elek, Bos. Ego eta. Nggak Bekasi Bowong. Bekasi Bowong ini. Nggak Bekasi Bowong, Jawa Tengah. Ini jalanane etana. Jalannya elek iki. Nggak Bekasi Bowong. Wih. Kenapa, Mbak? Apa tang Bambang? Bang Apiu. Ah, gini. Tanam